Wah, ini. Aman? Halo, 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 halo. Halo. Besok aku waktu. Tapi kan tak video pisan to bro. Anu Pak iso apa? Studio. Studio. Oh, sesuk. Tak kira iki. Aku gawe gawe niku lho metu karo Doni. YouTuber. Gawe ini metu karo Doni ya. Neng sarangan. Mana sarangan? Ora boleh to. Wis arep mulai kerjaan kene sih. Mulai ben aku ning kene setahun lah ya. Ning desa iki nek setahun. Sopo? Ndek, Cik. Sik, aku video iki wis fokus iki. Gurune barang lho. Ndang mulih. Jangan ganggu aku. Diganggu kanca SMP, guys. Ya. Ganeng, Cik, gurune. Oh. Oh, kalen banget lah. Dan itu Dennis. Putri, ini namanya Putri guys. Berangkat hati-hati Mbak Putri.